dadi warga pasaman suci lan negoro kang satuhu. Panglimbang 5 menit kapethik saka Injil Markus bab 12 ayat 13 tekan ayat 17. Para sutresna PLM kinasih, kabecikan mono bisa teka saka ngendi wae, kalebu saka tumindak krenah alane wong liya. Menawa Gusti ngersakake kabeh pancen bisa dadi berkah, kaya kang kacaritakake ing waosan dina iki. Sakawit wong-wong Parisi lan wong-wong Herodian kang marak nangarsane Gusti Yesus iki amung kepingin ngrenah lan srimpung Gusti Yesus supaya kejungkel saka pangandikane. Nanging Gusti Yesus pancen lantip wicaksana. Krenah ala mau kawalik kainger saengga dadi pitutur piwulang kang banget prayoga lan migunani. Gusti meratilake menawa kabeh manungsa kalebu wong-wong Parisi lan Herodian kudu setya tuhu mring negara lan Gusti Allah kanthi masrahake apa kang kudu diaturake minangka pisungsung. Marang negara saora-orane warga kudu mbayar pajak kanggo nyengkuyung kupiya karaharjaning warga negara sakwutuwe. Dene marang Allah manungsa kudu misungsungake diri sawutuhe kanggo ngejawantahake karso dalem ing donya iki. Midhanget wangsulane Gusti Yesus kang titis lan tatas mau, wong-wong kang sakawi duwe rencana ala mung padha blangkemen sinambi mantuk-mantuk nyarujuki apa kang kangendikake dening Gusti Yesus. Para sutresna PLM kinasih, bayar pajak mono wajib. Menawa kakersakake apa wae kang kita duweni kalebu pemikiran lan keterampilan uga kudu kaaturake marang negara. Iki wujud tresna bekti negara. Semono uga menawa Gusti Allah ngersakake awake dhewe kudu masrahake apa wae kanggo sambung astane Gusti Allah ngrumatahake kabecikan ing donya iki. Iku wujud tresna bekti marang Kang Maha Suci. Rikala manungsa nuhoni rong perkara mau, kejamin uripe bakal tentrem rahayu. Saiki ayo podo munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama, Soyang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mring negoro, ugo marang Gusti. Lah prayogo, podo serah sumarah. Kaya kang Gusti kersakake, serah jiwa raga wutuh, amrih rahayu tembini. Manungso tindakno kanthi bekti tuhu. Duh Gusti paringo berkah, amrih ambo saged angayahi wajib. Tresno Gusti negoro. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, Soyang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.